Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal mukarramin ingkang kawula hormati, para alim, para ulama, para kiai, para ustad, para ustadzah, para sepuh bini sepuh, bapak-bapak lan ibu-ibu sedaya warga seputar raya sekawan ingkang tansah kawula mulyakaken. Ingkang sepindah to sareng-sareng muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi syukur ingkang temenan ingkang kula lan panjenengan sami ing dalu punika tasih dipun paringi kesempatan, tasih dipun paringi napa namine kelonggaran wekdal kangge ndugeni menapa ingkang sampun dados peringatan hari besar Islam punika, inggih menika peringatan Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaping kalih monggo kita selawat salam aturaken dumateng baginda Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya tenggo-tenggo syafaatipun benjang fa insyaallah ing yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Niki nyuwun sewu sak bener niku kula hanya menyambut sebagai takmir, namun niki mas-mas takmir lintune kok menghendaki kan maringi maido hasanah, padahal ten mriki mboten wonten kiai, mboten wonten ulama. Yo nggih pun wis kare basane mono ya dongengan mawon, tapi dongengan sing sekirane niku manfaat. Sebab jenengan niku wangsul saking mriki nggih angsal napa namine oleh-oleh dohire raketan berkat sak bungkus, namun jangan lupakan oleh-oleh rohaninya. Ketika pulang dari masjid, kalau bisa dapat dua-duanya, dapat oleh-oleh dohirnya, ya dapat oleh-oleh rohaninya. Namun niki kula saestu boten gadah materi sama sekali. Dados gini ki kula tak waos kemawon karang biasane ten masjid mriki niku maose Maulid Al-Barzanji, niki ten kitab Al-Barzanji khususipun ten fasal Isra Mi'raj niki kawula waosaken santawis kangge oleh-oleh jenengan supados mangke jenengan kundur niku angsal keberkahane derek Isra dan Mi'raj. Para rawuh ingkang kawula hormati, sampun siap niki ibu-ibu? Ibu-ibu halo? Siap nggih? Nek menawi siap sing gadah berjanji monggo disimak kawula waosaken niki kangge oleh-oleh panjenengan sami. Dados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika gadahi mukjizat ingkang dipun paringi dening Gusti Allah, inggih menika Isra dan Mi'raj. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ajeng dipun israaken, ajeng dipun lampahaken saking Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Niku saderenge niku Kanjeng Nabi dipun cuci riyin atine. Padahal kula panjenengan sami sampun mangertos bilih Kanjeng Nabi niku maksum.
Kanjeng Nabi niku dipun reksa saking perbuatan maksiat. Namun ketika Kanjeng Nabi niku ajeng dipun israaken, malaikat Jibril niku ngumbah atine Kanjeng Nabi riyin. Niku supadose sepindah niku Kanjeng Nabi niku nggadahi ati sing kuat. Ati sing kuat, atine niku tambah suci. Nah kemudian di sini diterangkan summa usriya biruhihi wa jasadihi yaqodatan. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun isra'aken dening Gusti Allah itu dengan ruh wa jasadihi dan jasadnya. Yaqodatan, Kanjeng Nabi itu dalam keadaan sadar. Minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa warihabil Qudusiyah, sampai di pelatarane Masjidil Aqsa. Lah niku perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa niku sebenarnya membutuhkan waktu selama kurang lebih 3 bulan. Namun di sini Kanjeng Nabi niku hanya diberi waktu cuman sebentar saja. Ini suatu mukjizat dari Allah Subhanahu wa taala untuk Kanjeng Nabi. Kita sebagai umat Islam wajib percaya adanya Isra dan Mi'raj. Kemudian langsung niki singkat mawon keranten wekdal sampun dalu supados nggih beta manfaat. Niki saderenge Kanjeng Nabi niku dipun mi'rajaken dening langit ke 1 sampai 7 niku ten Masjidil Aqsa. Kanjeng Nabi niku salat riyin. Kanjeng Nabi sing ngimami, lah sing dadi makmum niku para malaikat lan para nabi terdahulu. Niku dipun ceritaken ten kitab Qissatul Mi'raj. Niki ten kitab Al-Barzanji niki kula ringkes mawon supados kersane poin-poin niku dapat. Kemudian Kanjeng Nabi dipun mi'rajkaken ten langit yang pertama. Fara'a Adama fil ula wa qad jallalahul waqarun wa ala. Kanjeng Nabi ketika menuju langit yang pertama ketemu dengan Nabi sinten Bu? Nabi sinten? Bapak-bapak wonten sing ngertos? Langit pertama niku Kanjeng Nabi pinanggih sinten? Ah bagus. Kanjeng Nabi niku pinanggih kalih Nabi Adam. Nabi Adam niku kepanggih Kanjeng Nabi waqad jallalahul waqaru wa ala. Nabi Adam begitu sangat memuliakan Nabi karena sifat harisnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian naik lagi ke langit yang kedua. Wara'a fis saniyati Isa bin Maryam al-Batul al-Barratit Taqiyah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naik ke langit kedua bertemu dengan Nabi Isa bin Maryam. Terus Kanjeng Nabi niku naik langit pertama pinanggih Nabi Adam, kedua pinanggih Nabi Isa. Al-Batul al-Barrati. Jadi Siti Maryam niku dipun juluki Al-Batul sebab Siti Maryam niku selama hidupnya tidak punya istri, tapi dipun kersakake dening Gusti Allah melahirkan Nabi Isa. Berbeda dengan Al-Batulnya Sayyidah Fatimah Zahra. Putrine Kanjeng Nabi juga disebut dengan Al-Batul. Namun Al-Batulnya Fatimah Zahra niku dia mempunyai suami bernama Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan mempunyai anak Sayyidina Hasan wal Husain. Namun keistimewaannya Sayyidah Fatimah Zahra yang disebut Al-Batul niku selama hidupnya Fatimah Zahra niku tidak pernah haid. Jadi tidak pernah meninggalkan sholat. Niku perbedaan dari Siti Maryam Al-Batul dan Sayyidah Fatimah Zahra Al-Batul. Kemudian ketemu lagi wabna kholatihi Yahya alladhi utiyal hukma fi hali syibah.
langit yang kedua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku pinangge ketemu kali anak bulee Nabi Isa inggih menika Nabi Yahya alladzi utiyal hukma fi hali sibah, yang mana Nabi Yahya itu diberikan kenabian fi hali sibah, semenjak dari Nabi Yahya itu usia muda fi hali sibah. Kemudian naik lagi ke langit yang ketiga, wara'a fis salisati Yusuf. Dan Kanjeng Nabi naik ke langit yang ketiga ketemu dengan Nabi Yusuf bisuratihil jamaliyah, yang mana Nabi Yusuf itu memiliki wajah yang tampan. Kados bapak-bapak ten mriki niku kenteng niki Bu nggih, yang sewu. Lajeng wa fir rabiati Idris alladzi rafa'allahu makanahu wa a'la. Niki singkat mawon langsung. Nabi Muhammad menuju langit yang keempat, ketemu dengan Nabi Idris alladzi rafa'allahu makanahu wa a'la, yang mana Nabi Idris itu dulu sejarah singkatnya Nabi Idris itu pengen weruh sing jenenge neraka, sing jenenge swarga. Akhire dening Allah Subhanahu wa taala niku dipun ijabahi. Malaikat ngejak Nabi Idris delok neraka. Dan singkat cerita, Nabi Idris di sana ora betah saking panase. Kemudian diperlihatkan surga. Nabi Idris sampai sekarang tidak mau turun ke dunia lagi karena betah di surga. Alladzi rafa'allahu makanahu wa a'la, yang mana Allah menjadikan Nabi Idris itu diangkat di tempat yang luhur, yaitu surga. Terus wafil khamisati Harun al-muhabbaba fil ummatil Israiliyah. Niki ibu-ibu tasih mirang ibu-ibu? Tasih nggih? Tasih. Wafil khamisati langit kelima, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketemu kalih Nabi Harun. Nabi Harun itu seangkatan kalih Nabi Musa, yang mana Nabi Harun itu al-muhabbaba fil ummatil Israiliyah. Nabi Harun itu salah satu nabi di Bani Israel yang begitu dicintai oleh kaumnya. Al-muhabbaba fil ummatil Israiliyah. Kemudian niki wa fis sadisati Musa alladzi kallamahullahu taala wa naja. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naik ke langit yang keenam. Ke langit yang keenam niku pinangge kalian Nabi Musa alaihi salam. Alladzi kallamahullahu taala wa naja, yang mana Nabi Musa itu nabi yang paling sering berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa kallamallahu Musa takliman. Jadi Nabi Musa itu salah satu nabi yang begitu sering berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian langit yang terakhir, wa fis sabiati Ibrahima. Di langit yang ketujuh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketemu kalih kakeknya, yaitu Nabi Ibrahim. Alladzi ja'a rabbahu bisalamatil qalbi wat tawiyah. Yang mana Nabi Ibrahim itu kita kenal sebagai Khalilullah. Nabi Ibrahim itu adalah salah satu nabi yang begitu mementingkan perintah Allah daripada urusan dirinya sendiri. Nabi Ibrahim itu selalu mengedepankan amar ma'ruf nahi mungkar daripada dirinya sendiri. Itu terbukti ketika Nabi Ibrahim diuji oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyembelih putranya sendiri yang bernama Nabi Ismail alaihis salam, yang mana dijelaskan bisalamatil qalbi wat tawiyah. Jadi Nabi Ibrahim itu mempunyai hati yang selamat. Hati yang selamat niku ketika orang itu beribadah, ketika orang itu ngawula dhateng Gusti Allah, niku mboten wonten perasaan nopo-nopo.
Dados boten wonten penyakit hati. Hasud, dengki, takabur, ujub niku jadi masuk bisalamatil qalbi wat tawiyah. Wa hafidhahu min nari namruda wa afa, yang mana Nabi Ibrahim itu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala min nari namruda wa afa, dari apinya raja yang laknat, yaitu Raja Namrud, yang mana Allah Subhanahu wa taala niku menyelamatkan Nabi Ibrahim dari siksaan apine Raja Namrud. Kuni bardan wassalaman ala Ibrahim niku. Summa rafi'a ila sidratil muntaha. Lah niki sing perlu kula panjenengan sami niku dipun ngerteni. Setelah Kanjeng Nabi niku sampai ke langit 7, diangkat lagi sampai ila sidratil muntaha. Sesampai Nabi ke sidratil muntaha, Kanjeng Nabi niku ila ansami asyrifal aqlam. Kanjeng Nabi niku sampai mengetahui bil umuril maqdiyah, suatu perkara-perkara di dunia, manusia yang ada di dunia, pepestene kodok kodaripun niku Kanjeng Nabi sampun ngertos semenjak Kanjeng Nabi niku naik ke Sidratul Muntaha. Sami'a sorifal aklam. Sorifal aklam niku makna niku gerak-gerete pulpen. Niki bahasa balaho, namun artinya sebenarnya niku Kanjeng Nabi niku mengetahui segala hal apa yang terjadi, yang akan terjadi pada manusia yang ada di dunia niku. Kemudian ila maqamil mukafahatil ladzi qarrabahullahu fihi wa adna, sampai ke makam, ke tingkatan Kanjeng Nabi niku mukafahah. Mukafahah niku artinya dibukakan tabir aling-aling, sehingga qarrabahullahu fihi wa adna, sehingga Nabi Muhammad itu bisa lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala niku sampai di Sidratul Muntaha. Kemudian wa amatalahu hujubal anwaril jalaliyah, sampai Kanjeng Nabi niku dibukakan hijabnya cahaya Gusti Allah, sehingga Kanjeng Nabi niku ketika berkomunikasi dengan Allah niku ora sampai semaput kaya Nabi Musa. Dados Nabi Musa niku riyen sempat penasaran tentang wujudnya Gusti Allah, sehingga singkat cerita Nabi Musa itu diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk naik ke Gunung Tursina. Namun sampai di Gunung Tursina, Nabi Musa niku hanya melihat cahayanya Gusti Allah, hanya melihat nure Gusti Allah niku langsung pingsan seketika itu. Namun di sini Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku dipun paringi keistimewaan. Dados hijab cahaya yang menjadi penghalang niku dipun buka dening Gusti Allah, sehingga dia lebih dekat untuk berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di sini diterangkan wa arahu bi ainai ra'sihi min hadrati rububiyyah ma'ara wa basata lahu busutal idlali fi majallid datiyah. Niki biasa niku riyen nalikane masyayikh niku nerangake niki niku mboten diterangake. Sebab napa? Niki nek dimaknani niku kangge tiyang awam niku bahaya. Bahayane napa? Mangkele mengko bisa-bisa menungso niku bayangke wujude Gusti Allah. Wis yang penting kula panjenengan niku percados mawon anane Isra Mi'raj. Sebab niki bukan makom kita. Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi datillah au fi wujudillah. Jadi kita itu harus hanya mikir ciptaane Gusti Allah mawon. Ampun, jangan sampai kita itu memikirkan bagaimana wujud Allah, bagaimana gambarannya pangeran iku kaya ngopo. Niku jangan sampai.
Pokoknya tingkatan wong awam hanya tafakkaru fi khalqillah. Itu saja. Nah, niki wa farada alaihi wa ala ummatihi khamsina salatan. Summan halla sahabul fadli faruddat ila khamsin amaliyah. Terus hasil Isra Mi'raj niku napa? Hasil Isra Mi'raj niku sudah ada sejak zaman azali. Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala pertama memerintahkan itu adalah salat 50 waktu. Sumahan lashabul fadli faruddat ila khamsin amaliyah. Singkat cerita Nabi negosiasi. Niki provokator niku Nabi Musa. Nabi Musa niku menganggap umat Kanjeng Nabi niku wonge cilik-cilik, wonge umure pendek-pendek, wonge gebes-gebes. Jadi ora bakal sanggup nek nalikane nglakoni salat 50 wekdal. Akhirnya Kanjeng Nabi anut negosiasi kali Gusti Allah. Sehingga faruddat ila khamsin amaliyah, sehingga jadilah sampai sekarang sholat itu menjadi lima waktu. Walaha ajrul khamsina kama sya'ahu fil azali wa qada. Yang mana niki nuwun sewu, yang mana sholat 5 waktu itu pahalanya sama dengan sholat 50 waktu. Yang mana kama sya'ahu fil azali wa qada, yang mana sebenarnya Allah itu sudah menentukan sholat 50 waktu itu sejak zaman azali. Namun niki bukan karena Gusti Allah niku melas kali Kanjeng Nabi niku mboten. Jadi qadaripun Gusti Allah niku tidak sama sekali tidak tergantung pada makhluk. Kula wangsuli malih, qadaripun Gusti Allah tidak sama sekali tergantung pada makhluk. Jadi Gusti Allah Subhanahu wa taala niku memang karepe Gusti Allah niku salat niku 50 waktu. Namun ketika Nabi Muhammad niku dimi'rajake, Gusti Allah piyambak sing karep mangke salat iki tak gawe 5 kanggo umat Kanjeng Nabi. Niku Gusti Allah sing karep piyambak. Jadi bukan pertimbangane melas kali Kanjeng Nabi niku mboten. Namun niku memang qada-qadaripun pepestanipun Gusti Allah ingkang sudah ada sejak zaman azali niku. Lah, selain daripada sholat 5 waktu niku wonten sebagian ulama ngantos Syekh Mahfud At-Tirmasi gurune Mbah Hasyim kaliyan Mbah Ahmad Dahlan niku ngendikaken Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika selain angsal salat 5 waktu, posisine jenengan nalikane tahiyat akhir, posisine jenengan nalikane tahiyat akhir menika persis sama persis ketika Kanjeng Nabi niku berkomunikasi dengan Allah. Jadi Kanjeng Nabi niku nalikane Mi'raj niku mature pripun? At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. At-tahiyatu utawi penghormatan, al-mubarakatu utawi keberkahan, as-sholawatu utawi rahmat takdim, at-thayyibatu utawi kebagusan iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah. Niku ucapane Kanjeng Nabi pertama kali nalikane sowan datang Gusti Allah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjawab ucapane Nabi, Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu utawi keselamatan, alaika iku tetep ing atase sira ayyuhan nabiyyu tuh Kanjeng Nabi. Jadi sing disebut ayyuhan nabiyyu niku mung Kanjeng Nabi. Selain Kanjeng Nabi namane asli Nabi Isa disebut Nabi Isa, Nabi Ibrahim disebut Nabi Ibrahim. Namun kecuali Kanjeng Nabi disebut ayyuhan nabiyyu.
wa rahmatullahi lan rahmati Gusti Allah wa barakatuh lan keberkahan Gusti Allah. Niku jawabane Gusti Allah terhadap ucapane Kanjeng Nabi niku. Kemudian Kanjeng Nabi niku salah satunya nabi sing boten egois. Dados Kanjeng Nabi itu tidak mau salam rahmat keberkahan Gusti Allah niku hanya tertuju kepada Kanjeng Nabi itu. Kanjeng Nabi tidak mau. Akhirnya apa? Nabi menjawab lagi, assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Kanjeng Nabi jawab malih, ya Allah Gusti, kula tampi salam jenengan kangge kula. Namun tolong paringaken dhateng hamba-hambane jenengan sing dosoleh. Dados kula panjenengan sami niku riyen niku nalikane Kanjeng Nabi Mi'raj niku nggih sampun dipun dongaaken Kanjeng Nabi sedanten kalebet hamba-hamba ingkang ngaken Kanjeng Nabi nalikane Mi'raj. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Kemudian terakhir niki, akhirnya Kanjeng Nabi dan para malaikat bersaksi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu jawabannya para malaikat. Jadi tahiyate akhir kula panjenengan sami niku ulama ngendikaken posisine niku persis kaya Kanjeng Nabi niku Mi'raj berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Niku singkat cerita niku mekaten. Nuli summa ada fi lailatihi fasaddaqahu siddiqu bimasra. Kanjeng Nabi malam itu dia pulang. Namun sayang di sini diterangkan kaum Quraisy yang tadinya percaya pada Kanjeng Nabi, bahkan menjuluki Nabi niku Al-Amin, ketika mendengar cerita Isra dan Mi'raj Kanjeng Nabi sama sekali tidak percaya, termasuk pamannya sendiri Abu Lahab. Padahal Abu Lahab niku saderenge Kanjeng Nabi diisraaken niku, Abu Lahab niku sangat menghormati Kanjeng Nabi sampai menjuluki Nabi niku Al-Amin. Tapi ketika pada saat Nabi Muhammad niku cerita Isra dan Mi'raj, sama sekali orang Quraisy pada waktu itu tidak ada yang percaya. Padahal tadinya orang Quraisy itu percaya pada Nabi. Namun ada salah satu sahabat yang mana benar-benar mengakui Isra dan Mi'raj Kanjeng Nabi, yaitu bernama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Jadi Sayyidina Abu Bakar niku salah satu sahabat yang percaya, bahkan hanya satu-satunya yang percaya akan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga diberi julukan sebagai As-Siddiq, orang yang paling membenarkan adanya Kanjeng Nabi. Wakuli di aklin warawiyah, sebenarnya orang yang memiliki akal dan memiliki pemikiran harusnya itu percaya, karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah nabi pungkasane para nabi, afdhalul khalqi. Tapi sayangnya wakat dapat Quraisyun wartadda man adallahu syaitanu wa ahwa, yang pada akhirnya orang Quraisy itu semuanya mendustai dan tidak percaya akan adanya Isra Mi'raj, wartadda, dan mereka semuanya murtad. Wartadda dan mereka semuanya murtad. Sebab napa? Adallahu syaitanu wa ahwa. Sebab setan itu sampun
wis ditakdirke Gusti Allah kangge nyesatke tiang Quraisy. Padahal ten kitab Qissatul Mi'raj niku Kanjeng Nabi niku sudah menjelaskan secara gamblang, secara rinci bagaimana Kanjeng Nabi niku ditanya gambarannya Masjidil Aqsa niku kados napa. Terus nang kono perjalanan pirang dina, nang kono liwat ki ana wong Quraisy. Niku Kanjeng Nabi niku ningali sedanten. Sampai diceritake sedetail itu. Niku tiang Quraisy niku mboten percaya. Sehingga mereka semua wartadda, mereka semua murtad. Jadi itu sebagian sekelumit cerita daripada Isra dan Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis pokoke kula panjenengan sami niku anggene tiyang awam, khusus tiyang awam wis percaya mawon. Sebab Kanjeng Nabi nggih Abdulul Khalqi. Kanjeng Nabi niku pungkasane para nabi, kekasih Gusti Allah. Niku nggih wajar mawon nek Kanjeng Nabi dipun paringi mukjizat kados mekaten. Sampun jam pinten, Pak? Jam 9. Setengah 10. Durasi. Niki kangge penutup dados kemudian sang khalifah memanggil Syekh Abdul Qadir Al-Jailani untuk menjelaskan men pendeta niku ngandel. Niku pripun? Karang Syekh Abdul Qadir Jailani niku Sultanul Auliya, rajane para wali. Niku nggih gampil mawon. Jadi pendeta niku ken depan kali Syekh Abdul Qadir Jailani. Nek cara saiki mono ken sekak lah. Ken sekak, ken main catur. Kemudian tidak sengaja pendeta itu melihat ke mata Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Dan seketika itu pendeta langsung terjun bebas ke sungai. Ke sungai. Jadi kaya seolah-olah kaya kelelep akhirnya ditulungi karo wong wadok. Ditulungi karo wong wadok, singkat cerita wong lanang mau iku pendeta niku seneng kali wong wadok, akhirnya kawin. Kawin sampai dua anak telu. Sampai dua anak telu, kemudian niki singkat cerita. Kemudian tiba-tiba pendeta itu tersadar jebule selama ini dene ngimpi isi nang ngarepane Syekh Abdul Qadir Jailani. Tapi kaya seolah-olah niku dia itu canda kaya hipnotis lah cara saya gimana. Ternyata dia kena hipnotis. Tapi karena Syekh Abdul Qadir niku waliullah. Syekh Abdul Qadir matur kali pendeta mau. Kae nang jopo. Kae nang jopo, ki wong pendeta mau sadar. Kae nang jopo ana wong wadok gawe anak telu. Tak nemoni awakmu. Singkat cerita dibuka ke lawangi. Dan ternyata orang itu adalah istri dan anak-anaknya yang tadi dia itu seperti kena hipnotis. Ternyata nyata. Lah, singkat cerita sejak saat itulah pendeta bertobat. Karena itu. Jadi jelasannya gampang banget. Karang Syekh Abdul Qadir niku napa? Dasare niku wali. Jadi nek jelasaken niku ya mboten kados kula mekaten niku ndremimil niku mboten. Niku. Terus nggih ngoten mawon. Keranten niki wekdal sampun dalu nggih kula cekapaken terakhir kangge takmir niki ngaturaken matur nembah nuwun sanget dumateng panjenengan sami ingkang sampun kersa hadir ten mriki. Mugi-mugi amal ibadah panjenengan sami niku dipun tampi dening Gusti Allah, dipun wales dening Gusti Allah kanthi piwales ingkang sak sae-saenipun. Lan kangge terakhir kawula suwunaken samangke menawi wonten sing boten uman berkat niki nggih
harap maklum keranten niki nggih acara niku nggih sederhana, yang penting napa keberkahan niku jenengan fa insyaallah angsal sedantanipun. Mekaten ingkang saged kawula aturaken nyuwun pangapunten saestu sing kathah menawi paring papan pinaraan lan pasugatan dumateng panjenengan wonten kelinta-kelintunipun sepindah malih kemuhni ngaturaken agunge pangapunten ingkang kathah. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kangge terakhir kita tutup kanthi sholawat tibul qulub. Allahumma